Nah, kalau mau booking langsung DM ke admin ya kak. Langsung datang ke galeri lebih bagus, bisa lihat-lihat bagus. Diundangi pakai teko nggak Pak Eko. Bicara rubat nggak kak? Nggih, nggih, mantu malih. Makasih. Ngerias Panohara. Bisa ke Jakarta, bisa ke seluruh Indonesia, bisa. Kak Dewi makasih. Ke Kediri bisa. Nah, ini loh yang tanya lipstick ya, netizen yang budiman. Sama sih kok lakunya. Bisa banget. Bisa kakak Bojonegoro. Udah Mbak Emu nih. Bisa Purwodadi bisa.
Nama berkait deh. Aku tak karo nyambi nyeluri foto. Monggo. Monggo. 1, 2, 3. Tahan gitu satu lagi. Neng nuwun sewu Pak Marwan ki lho nanggap ora nanggap ayumu lho. Lah nanggap apa nih? Lho nanggapi dhewe-dhewe nek nggo tulak balak goblok. Kok iya. Izin ngaturaken salam riyen nggih. Iya no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin pengarep mantan saking mantan kakung pundi? Keluarga dari bener. Keluarga dari bener. Lah kok saiki? Wih. Tunggile pun mantu. Mantu. Kesuwen. Oh, iku suwen lah ngomong. Ya ora apa-apa nggih ngeten iki nggih. Kok namanya Namanya aja. Jamak tadi molor biasa. Nah, sudah biasa. Ngono lho, Mas. Dadi nggih mohon maaf nggih para tamu nggih. Patune nggih dindum ngoten. Nggih, ya padha-padha ya, Mas. Ya. Maksud iki ya mohon kesadarannya dan kesabaran. Sabar. Mampir neng gone Mbak War. Biyen pria saiki bakul. Lah songgone Mbak Wi. Iki pedes. Pedes endun hai. Makanya ganti kolak. Mbak, anu Mbak, lagi lo apa enak lo. Coba iki jenenge Gandus. Endas. Nih. Ndak kene ya ning kono nek opo-opo. Jenenge teh oke sapi iki. Ibu dulu tak habisi. Ternyata juga bayaran. Terus nyapa mbok rene tak nang ngono mek kene ya. Lo teleponnya sekedip mawon. Iya. Gagai wong. Ini lho, delaan. Rene ata deloken. Lah ini kita aku yo le. Tak kopi.
Jadi matur nuwun. Nek kancane wareg ra oleh. Sapa sih sing ngongkon rene sih? Mbak Win kuwi lho. Iso arep kok nang apa? Iki lho kok enak lho ini lho. Wes sih yang kene. Mbak kan lu kene, kan lu kene. Mbak lu kene. Mbak kan lu kene. Jenengan irisi babat. Pola ae nek aku. Pola iki. Gak ini kita enak iki lho. Mboten. Iya. Kan iku aja kuru-kuru, gak pantes. Ana ana aku tang telur. Ana. Nggih. Ah iya. Aku telur kono wareg ora oleh. Ndak oleh. Awake sing iki ora oleh. Ndak oleh. Kudu kan lemu kabeh. Enak aja. Iso. Enak. Kan dok apa, Mbak? Bekasi. Dok asin. Dok duduk. Telur Oh, puyuh iya, ati. itu. Telur ceplok ada. Enak ya. Baik nak ngimpi kae. Kalau dia mampir dia melok mampir. Ora. Kancane warga ora lagi piye kalian. Mangan ning kono wae. Salahmu, harus tidak mampir kok mangan. Ngelowe. Mbak Win lho. Ya mes tak wawahi aku lho ora mangan ngono. Kae ramen wis tuku dhewe mau bayaran son akeh. Menawa ngono ati bos itu. Njot tok bego. Bar bayaran pirang lokasi. 10 ta. Sambatan apa full? Full. Sing sangkon sambatan. Udah mau tahu ya, Mbak ya. Kowe metu kono kudu ndonga Duit. lanang. Like. Mun siwat yo ngono, metu ke omah yo duwek iki. Mbak aku bungkus tahu kecap ngene iki ya. Tegas ya. Mak Mana betul. Mak aja bener banget Mas ya. Ya kayak aku ini loh. Mak aku nek gak pedes gak doyan iki. Ora wong ora pedes moh. Mbak, lah trio ora bisa. Salam. Trio. Gue enggak trio lho. Nah, lah trio uratku lah. Oh, mau jenengan. SMA Seradan. Lah wali kelas 11 kan aku. Oh, berarti Kok jadi lupa. apa? Berarti kula SMA jenengan dari mlepet nggih. Mereka masuk kan ya. Dalam? Kilo Bu aku sih. Apa sih? Hotel. Kok yang ngapusi kadang turu bugane angel kok. Aku sih aku. Trio dan Peres ngapusi bang. Lah senenane Bu, supaya sekolah tak sekolah. Datang sekali banyak bulannya Bu. Iya toh. Alah turun ini sana. Ya kuwi kan biasane bronkitis kae. Bronkitis. Mbok lilik untuk orderan. Yo karo cenaan kotor enak yo. Mangan aku. Mangan-mangan gitu. Rupanya kok ngene to? Kuning men. Enak letak gawane ora Oleh nasabah nek. kok nasabah ya toh. Nanti Mas Walu Jawa iso. Karo Eh, Jainul. Iya Mbak. Gak tau, yo nek kene iki tau nggone kae kok pimpinan tau kene kae. Isu Mbak. Kudu mesin itu. Nah. Ayo. Melek ya kas. Nanti. Pedah. Kesira umum. Dari Pak Prawan. Aku mau juga Mbak Yayu. Pedah
pedes ra umum. Ini kok jaluk puru panganan. Iya, iso. Mangga Bu nanti. Penarak, Bu. Bu lho. Betul penarak teng Saradan nggih, Bu. Ben. Terus ke Kalimantan. Gagal. Gak jual Pak pesawat berarti. Tak batal ya. Aduh dindik ini semelu iki. Terus kadung kirim KTP lho mbok aku. Salah aku lah dijak. Ayo. Ndak tahu Ora oleh video karo sing tuwek. Walat. Ya iya sing tuwek ra dijak ora kon kirim KTP karo Mbak Luki kok. Saya tinggal tangga kok. Nah. Ya, Masamu. Kirim KTP gua apa? utang bank. Hari-hari nyair nih mekar jadi. Ngerti iki ketua Mekar lho. saya kira oleh tadi. Saya golek mau 10 dong. Aku stok lho. Stok. Bungkus. Baik taruh itu. Buatan pedes Bu, kelas tunggal mama. Sekolah. Pak Suwi tahu dari gue tahu telur. Terus dia tunai. Ngopo tuh? Apa? Enggak nih sabar, enggak nih. Peluang dulu dah, ayo. Jadi tuh. Ayo peluang dulu. Apa tak tinggal lagi dong. Wes peluang. Ambek, tadi juga. Ayo wes peluang gak cekat tuh. Aku gorengannya 3. Aku sih tak. Lo betul ngomong. Lo gorengan. Carrier, tak tenang kok, Jo. Kesusu kamu tenang. Itu wis moro. Aku tambah telur karo jabat. Keluar. Nggih. Bu, aja nangis sik. Mbak Bu. itu juga ke HP. Mbak, wis. Wis, Mbak, karo apa nih? Wes, tambah ya. Lah, Mbak iki. Aku ora nambah. Tambah mek keluar. Alon-alon Bu, tak teni. Tenang Iya, Mbak. Piro, Bu? 93. Wis tambah. Oh iya. Sing kamu sing. Ada tulisan. Oh, ada tulisannya. Serat 9. Bu, kayak gimana tuh? 93. Ben genep 100 kan, Mbak. Apa ini gorengan? Iya. Mas, badhe tampun di Mas. Mancing. Tindak pundi? Mancing. Oh, mancing. Mancing nih, Mas. Mancing. Oh, mantuk. kerja, masih pulang kerja. Mantuk mancing. Mancing tanggalis. Dulu mancing tanggalis kantor. Gandos 3, 4. 3. Terus di 2. Ayo, cepet. Apa tombol? Kami toh. Seretan kok. Wis to tenang, omahmu itu kan lho, Bu. Lagi kok Tak Mbak. Wis tak saya, Mbak. Aku lah titip niki. Mas ya, Mas. udah cepet. Oh, udah cepet. Oh, udah deket. Pinter. Ya Allah, Mas. Jirin. Ya wes, ya aku ikhlas lahir batin udah.
Loh, kowe malah sapa, Mbak? Mbak Pek kok tak pek. Kakak tak gowo ya. Mbak Pek sendi iki kok iki, Mas? Mas ini Pak anu Mbak Guri Pak Arep, ini Pak Guri. Yo, milih tok tapi ra digawe padha ae wi lho jere. Bawanen Mas.